aku kita habis pikir lho. Lah napa ta? Jebule iki ning Kadipaten iki yo ingon-ingone sakmene mbane. Kok ingon-ingon pripun to jenenge? Ya maksude iki wong lenggah kok yo sukune kok yo sakpenake mawon. Lah wong kene biasane ning omah periyo ngene iki to. Ya ampun. Niki teng pendapi kok jenengan iki kok. Ora enak sing ngeruh lho. Nyanyi kata kok buat seruah pripun toh? Dereng sing teng wingking kathah to si A. Oh ya bener, ini koleksine bupati iki Elsi pancene. Elsi iki apa ro? Ya maksud iki garwa selir iki akeh. Ngene ya di wong kakangmu tuwa iki kira ya wis suwe hampa. Iya ta. Nek sementara iki aku ngepengin ke salah siji iki ngono kira-kira gatuk apa ora? Lah mboten napa-napa monggo kersa panjenengan Kang Mas. Ngono ya. Nggih. Kula lilani monggo. Oh iya, awakmu penakno legah ngono. Mboten. Coba tak tes siji. Kuwi sing ndara kerti kuwi. Alah sing kaya pot kuwi. Kaya pripun apa kaya pripun? Ketemu ra sida. Modele kaya pot cedhek. Coba mlaku rene. Ora masalah. Weh. Waduh. Rodok medekel iki. Yo lah. Piye upama awakmu kuwi dadi garwa selir? Kira-kira matuk apa ora? Ngedar kowe. Orang metu suarane. Mboten kangge mawi ngaten. Ha iya ora gatuk kok. Lah monggo mangke. Coba iki. Pripun? Eh iya iki ra iki nyuara iki. Iki jarene kepengin kerjaan lain iki komplek yo diparani karo digandeng dikanti ngono lho. Oh, jaluk digandeng. Iya yo Pak. Wah. Ya bang bayi. Pripun? Ora, iki jane kabupaten apa? Pripun sios boten iki? Iki selate belet iki. Ora lah bali. Bali bali kok ana. Alah, diwas selate belet kok malah ora sida. Ya ampun. Iki jane kadipaten apa YPAC? Lah suloyo tok. Tasih tiga lho Kang Mas. Lah iya coba iki. Coba lak ngene. Gede gandeng kok cocok oh, ora ngono lho. Nih. Gini. Pripun ngomong apa? Iki ki aku ki butuhke pendamping utawa garwa selir. Lah iki kira-kira ki nganu ngono lho. Aduh. Mangan. Kok mangan toh? Maksudnya garwa selir. Kanggo pendampingku. Pendamping. Ah, pendamping. Terus ning mburi kelir. Mburi kelir. Nggih. Wah, iki. Teng mburi kelir. Iki genti kupinge iki. Lho kok jerakan malah digetak-getak toh? Pripun? Sampeyan niku omong napa? Maksudnya pendamping hidup garwa selir. Lah nggih kelir. Aduh. Niku lho kelire mengke ditutup. Ya, sementara balik sik. Balik sik. Engko tak goleke tas kuping. Loh, iya tok ya omong apa kuwi mau? Beyo. Kayak iki sing dipangan terus apa? Kok mosok dipangan? Lah, aduh. Iki coba sing rada bleguk iki. Wong rungkon kok kangge. Kan. Iya. Ngene ya. Wong jenenge aku ki ning kene ya nggur sementara. Lah iki rada gatuk iki. Aku kuwi nggur butuh pendamping utawa garwa selir. Oh.
Lah kuwi kira-kira awakmu kuwi matuk cocok apa ora? Nek heeh. Ya krek, ya krek. Alah. Iki jane rada beneh omongan Gathuk, ya krungu mlakune ya ora jonjing. Alah seneng banget kula. Sik to. Biar kamu pedot lho. Lah. Duh. Nah, balik. Nah, aku kebablasan. Waduh, katiwasan. Pas kapan lho, nggih? Biar kene pedot. Ora roh dalan. Nek dolan ora yo gedhong aku. Lah iki rada gedhe dhuwur. Wes setunggal. Rada teji. Iki nom-nomane mesti biyen ki gitar Spanyol. Napa niku? Lah yo ngene. Napun? Kene maju. Digandeng. Digandeng. Ya. Ini. Jangan arep kepek bojo kula. Lah iya ta ya. Saestu. Beh. Kula niki seneng. Heeh. Wong bojo kula niku galak. Lah iya. Heeh. Alah. Saestu lho nggih. Kula nggih kadung jatuh cinta. Iya. Wong aku ki ya golek pendamping hidup ngono. Tak e. Kalian kula pun gampang. Aduh, nek bali sik. Tenan kula seneng tenan. Alah iya, heeh. Alah ampun dikon lunga. Iya. Kula tresno. Iya, aku sik waduh kacau iki. Ora sida iki. Lah iki upama wayah tempurna apa ora jogetan. Lagi jagongan kok makak ngene. Malah kaya akrok. Niki pipa sudah nipek bojo mboten. Aduh. Abele. Alah. Oke. Ini ya. Wes. Aku ora pilih ya wis ora apa-apa. Ya krungu kok rampung ora rampung perkara niki sampean iso rampung. Ya. Wong mlebu ning omahe wong kok dilajikan. Ki sing tandang gawe tetep wong tuwa ngene iki. Endi? Iki to. Modele kaya ngono saiki sektine ra mung. Lho, piye? Duwe garwa sesana. Rene. Anu juga nopo sakoku di ya kira kira nggak gue pusakoku ini alah wah pusakamu paling gue lebu sekilan nih kok kurang ngerti pusakaku nah eh tak tekon iya tenang saiki dinas nih DKP to oh aku ya biasanya lah ngetok rumput. Iki rencana ngetok dasmu. Loh, ya sing sabar toh. Kowe dipatine kene iki kowe. Aku. Lha. Ngerti apa ora? Kowe pengen bojo apa piye? Ora. Kaya yen kowe pengen bojo, pakai koleksi sing kaya angkrok. Di ora wani karo wong lanang. Neng anggar dijak budak tandang gawe iso jogetan. Apa iya? Wah, piye lah jogetan. Wah, pangerten kowe. Lho. Ngene iki lho. Piye iki? Kek. Kowe rasa adipatine kowe ta? Lho, masa takon nompong iki. Aku arep ngopo? Piye? Suwandang pres. Ya sabar to, ngene iki ora kaya kowe cah nom pres. Omong presi padune ra wani kok. Ora kowe iki mbok dicopot. Lah copot ngopo? Lah. Lah. Mbok dicopot kuwi lho. Ora iramu kuwi lho. Iki kok apa kowe iki dadi apa kene? Lho, adipati kok dadi apa piye? Adipati apa kowe salino sedina ping 7 aku ora pangling. Lah ndi lerekane ning ngarep iki lho. Aku. Oh, lho. Malah mbok ugake ya nyangkut. Wis leren. Iso leren iki lho. Leren rasa dadi adipati. Lah kowe iki ngawur kowe njaluk tak sedhak. Alah.
to tamakno pusakamu kuwi. Lho, gatel. Alah, ora mandi. Hah? Ora mandi. Guyu. Alah, ora mandi. Wah, iki pusakaku wis payet iki. Duh, lah kok ora ngerti pusakaku. Tak gowo. Ayo, apa pengen tak tugel kowe? Ah, ya aja to, karo dulur bareng yo. Ya. Mari. Ya mari aku. Ayo dicopoti. Lah ngopo lho iki bacot tak nggo. Wis ora usah dadi adipati kok iki ngopo? Ya wis. Nah, iki. Mari di koleksiku ora. Apa sing ngene mau lho. Oh, kuwi Aryo Gejik kok. Wis mari, wis. Ya. Sing marai kowe kok ya ngene lho di karep kuwi. Wong jenenge kowe kuwi karo wong tuwa iki ya aja kok terus ngawamen kaya ngono kuwi. Ya. Aku wis dikeki ngerti. Ngat kuwi mergo salah pahame awake dhewe. Oh iya no, salah pinompo omongan iki lho. Nah, karepe kakangmu curiga nata kuwi sing jenenge apa kuwi mau pedhot kuwi mau ki aja nganti. Nah, sing dikarepke ki aja nganti pedhot pas sedulurane awake dhewe. Itu. Oh, itu telekmu kuwi. Pusaka. Eh, pusaka. Piye, Di? Mesam-mesam iki sajake pengen sing ngene iki sajake. Kwekrek. Macet ta. Nek wis badhar nglelakon ngene iki njuk arep ngopo? Lah Yayi nu Kertopati. Kang masuk sini. Sira dadi janakane ing Jenggala. Saben-saben ben ana lelakon. Kuwi sing gawe liyane Inu Kertopati ora ana. Geger Jenggala golek kencana kabeh iki mau punjering lelakon mung Siadi Inu Kertopati. Ing kamangka kudanganing kabeh para sepuh ing Jenggala. Lintiring keprabon Rama Lembu Amiluhur kang wenang nglintir keprabon ora ana liya Siadi Inu Kertopati. Monggo jejerik dadi pengayoman kuwi kudu wicaksana. Ngadeg ana tengah-tengah adil bisa bawa rasa marang sama samaning dumadi. Aja suka ngumbar hardaning kanepson. Tetembunganing para pinteran para wasis kae. Aja milik barang kang melok kaselak kasusumuluk. Di. Yen kepengin kelakon kabeh panjangka, kepengin kelakon apa kang sinedya. Tetekena kanthi tekun ing kono bakal katekan kang sinedya. Nanging kanti lambaran manembah marang panguasaning Bathara. Apa sebabipun kakang ngendika sing kaya ngene? Menungsa urip mono pindhaning wayang. Kari manut dalangi. Lah sapa to dalangi? Dalangi wong urip ana alaming bebrayan mono Gusti Kang Maha Agung. Menungso kekecero, kekejero, kaya manuk beranjangan. Ora bakal kuwowo medot garising pesti. Utawa garising gusti. Lakon iki cukup. Sesuk. Diambali meneh. Nah, ya, Tong. Ora apa, Tong? Aduh, aku ora wis omong nek ngetokke konsumsi iki mengko. Konsumsi.
apa? Mula di. Jala Sutramono mung minangka pasemon. Arakitaning benang Jala Sutra. Kuwi pindhaning kadang ing Jenggala lan Kediri. Aja nganti pedhot anggone kekadangan. Jalaran ana jaring para sepuh kae ngendika wong cerah bakal gawe bubrah. Wong rukun nuwuhake kasantosan. Mula di lelakon iki cukup semene. Yen kaya ngono, ayo ayo kabeh kaboyo ing Jenggala. Pripun iki para selere? Monggo Kang Mas. Bareng-bareng. Kowe bali, aku tak rono.